Alah yo. Aku kenal kamu. Siapa? Ya ampun. Ya. Bertemu lagi di channel Endah Ratih, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Cus! Nah gue, tak ceplo iki pokoke. Iki aku pengen ngeprek Linda di kucing cah yo. Lama. Aku roh nang vlognya di kucing. Kucing gue aja deh. Oke, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel YouTube Endah Ratih, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Oke, guys. Kita sudah sampai di rumah Mak Ngati. Lagi dimulai jam berapa Mbak iki? Jam 4:30. Munine jam berapa? Jam 12. Ya, jam 12. Ngantek jam 4:30. Lagi mulai guys, lagi mulai. Semangat nggih. Assalamualaikum. Gila, sampai cari kerangan lho. Gak ada Pak, apa sapa lah Mam? Udah deh malu-malu kucing Ren. Aku takut kucing. Malu-malu kucing. Takut sapa Mas Yudi? Sini. Nurun sih. Lu tampani, terima kasih Mbak Linda, Mbak Revi, Mbak Indah. Iki guys, Pak. Jadi pengen kenalan, gak sudah? Loh ya. Udah dibuka di review kok. Asik-asik. Lo ya, jadi pengen nih lo. Iki lele. Nangi mek piring. Aku tak ning satu. Mek piring ada kursi. Gak nge-DM Mbak Ariska. Udah dibuka ki kok udah mek sendok. Wes gak? Kenapa? Delok sing apik. Kenapa? Dek nanti lagi DM mana Mbak Ariska mana? Dulu gak kok yo ora. Jalanan ya, Pak. Katoke dianu. Kayak piye? Gak sida kenapa? Dia kenapa? Malu-malu deh. Ning jajal lho. Udah dibuka nih dijajal, langsung gaduh ning kono wes kok. Nanti ngubah piring kok. Yo, kendar. Rame ngene, itu. Dek ini rame. Udah dek ini rame saiki tek mek siji. Iya, kan jaluk rame. Lah jarene kan delok sing selam-selam iki kapal selam tok kuwi. Udah jadi mak ngerti ini mau jadi jaluk selam. Dek malu-malu delok Kata ini kamu kena mulai. geger neh. Iki geger neh. Aku tak isi nih. Iya, kan gak kabarin Mbak Rizka. Kenapa? Aja isi nah. Kak Saltin. Sampai glingsek iki lho. Lagi mulai. Nek Kelas aku piro omah kowe? Kelas piro sih? Saltin ngolin kok kan nolin. Siji SD. Iya. Oh. nggo sendok sing anu. Ya, kayak gitu. Lho mek ning pawon nek kok ayamnya lho. Niki ya, Pak. Oh, ini wis kayak. Ora isin kayak iki. Pakai bermangan kok. Terus aku rek. Dek mek sendok. Lho dhuwure. Duri. Lah sing adian ning ndi? Bal-balan mang apa sak gatore? Telon mang. Wis gedang. Iki sing dididik nang iki. Iya lek gowo sing kuwi lho ora ngarah kuat. Iya ora lek paling jateng. Lho aja celah gede ra wah. Iki piye lah nek jahit? Iki dipenet teh. Nek ora nek ublik. Dinamone iki lho Lin. Kalau dinamo Iya. cilik kan ngisor cilik mending iki ora lho. Ki, Kan ngisor sikilem ku lho. ki. Yo. Ngene iki. Wis. Piye rek? Iki lho, Rek. Piye iki? Mbak. Mantap. Ndak metu iki lho ya. Urung. Kayak mas, sampai ngenteni kok wong. Iya. Cek kurangan. Apa Nek serangan lagi tukok noneh Mbak Linda. Ana iki. Paten. Heh?
Nasi Padang deh. Iya kok. Jenenge nunjuk. Request. Enak ndi mbak sendiri ini? Ngarep-arep Yo mau arep-arep kok. Mau masuk mau masuk. enak. Ini nek kamera nek mau yo ngene. Padha. Disi-disi ada lho Pak Ane dan ngurung. Kemana kayak termangan kok. Ini kenapa, guys? Sambil Iki lho yang dadi review kok. apa ini lho? Oh iyalah entek dinarain. Entah nih ya berarti Cai. Minta di sini. Oh ya kayak pemane kowe. Ini wong ibu yang Dadi rencananya ya mulai 12:30 Cai. mulai jam pira ya iki? Jam 12. Jam 12 sampai jam 4:30. Ya enak. Ya padha mau diingi wis nganu kok. Iya. Dan pipit kuwi mbek telongmu. Jangan kayak Dan yang lewat digodok Cak. Bacanya lama. Iya, kan gak ngeliat Mbak Ariska. Kenapa nek gak jenenge Mbak Ariska tak gini ya? Oke no. Aku dudonya teh. Nek nek nge-DM ate. Ya, sampai ngandeni kok. Ya. Oh ya, lah sades. Ya, Mak. Nek iki malu-malu ki nek renek yang gremeng ngecres ngono iki. Ya omong ae. Sekolah nang ndi? Biasa ndak buka ya? Kan. Gas nek gas lho. Olahragane ki delok ya gas. Sekolah nang Migas guys, kelas 1. Neng migas. Jurusan apa? Otomotif. Otomotif. Migas otomotif. Wah, lah tak dono. Aku ayu delok rep-rep. Kalau sing asli delok kayak aku cek ayu ya. Lho Kinyis saya kayak Oh, lah saiki tok aku udah didewer. kinyis nang kayak ngene beda iki. Kuwi sing cilik ki delok le ho. Kayak koyo artis kayak. Iki sing cilik. Nek iki Yovan, kayak Yogi cilikane Yogi nek. Kira delok kayak nganu Tasya Rosmala. Terus malah sapa? Wah, lah guys, mak ngatini kinyis. Ki piye lah yo penjumlo. Dan jungo. Lah kecepet sikalku, tak elek. Terkin cowok. Halo Mas Yogi. Merek. Yo Mas Yogi di Mas Yogi. Kenalan. Mas Yogi, ya di Mas Yogi. Yo nyara kayak senyum-senyum aja. Senyum-senyum nih. Itu punya Mbak Ariska tuh. Iya, kok kayak UDM nih. Ya, ada nih kayak hampir tak sebut jenenge. Anu nek guyu kok. Iya, lah wis ndek pacar urung. Galuh dhek galuh lin dhek bar galuh dhek dhek. Mbek sapa? Ora ero kok. Gak mbok restuwe paling mah. Ora ora nang kamar jebret kuwancing wis meneng ae nang kamar pilor kuwi. Nangis. Wah meneng ae terus ngisak tangi jegirat adus terus metu seropot. Kan Mas Yogi. Jaluk bagi paling dua. Wis to, Yogi kok. Ora enak apa ya enak cah kuwi iki. Entek iki Mbak. Jarene nek wong biasa ae. Iki malu-malu kucing, takut-takut kencing. Ini Ayam. ayam. Yuk lihat ayam mau. Ini yang jahit mak sama ini. Jahit Nenek pesenan. Nenek jahitan dia jahit. Cuma non ini pas kakakku. Suwek mak kerek kan lho. Langsung tak jahitan dia mak ngerti bisa jalan. Iya lah. Paling orang bayar. Gak bayar gratis. Ndak wong. Bah, nggak ada sing pinara ki lho. Kayak gawe ta Pak ae. Bah. Tek ora. Entek pecah-pecah. Bah. Nah, kurangan. Bah. Sesuk jalan apa?
apa? Jangan bilang gue. Belajar kemesraan. Sengaja iki kok saiki kok lagi. Ya le. Kowe nek dimplokno kabeh kok wis sayok. Lah. Kamat. Awas. Data ya. Lah iki sing la. Oh tak sambok kae, Mbak. Itu ayam. Ayam. Nak di. Padha ae le. Wong yo nyang kono. Wong sak toko ki. Iki mau ceritane lho. Ibumu munine jam 12 sih. Belum sampai jamur iku aku. Ya Allah mak ngateni ora nek telepon. Ngatinku. Ngalah walah iki lho ternyata nek cagak nggo live. Mek banyu adem yo. Oh ya. Mbak Indah mimik para? Mi jalur. Mimik para Mbak Indah, Mbak Rizka. Ayo Mbak lihat Revi. ayam ayo. Lihat ayam yuk. Lihat ayam. Ini saya nomor loro. Dan lo seneng lo. Tak gak mirip ah. Sing kurang aku ya gini. Iya. Lho nang lingsem Loro gede kok, Mak. Sampai nek gede. Alah. Gak boleh itu, gak boleh ada, gak boleh minum. Ayo lihat ayam. Dia gika lo ditekoki Mbak Revi. Mbak Revi. Oh. Salting ngono. Oh, sorry mana? Kelas berapa kuwi? Ya pas banyak itu berapa duduknya ngapain? Neng baturan neng telon aja akeh. Mana kok? Mas dikasih iki webtar. Wis mulai. Wis jomblo ya? Yo. Tenang ora? Tenan apa ora? Yo. Mulai nang ndi? Mulai nang ndi? Ini mama. Entar celuk iya. Nek nyeluk piye? Nek nyeluk piye? Pacaran sapa? Ndas ni pacar. Enggak. Tenang ora? Ya, Malah geger iki, geger. kiri mbak. Kakek mbak. Iya, ayam Kinara yuk lihat ayam. Yuk. Lihat ayam. Lihat ayam. Iki lho macan. Tuh lho. Piye lagune? Harimau. Harimau Malaya. Enggak. Lin. Harimau Malaya. Tapi penasaran. Hah? Penasaran? Iya, tapi sedih deh ya. Jangan nangis. Enggak, ayo lihat ayam. Ayam. Mari nek delok kucing sing jirahi aku. Tapi nek cah cilik paling seneng ya. Ayam. Terus ayam. Tik. Ayam. Oke, dipanggil. Sini. Terus Om. Om. Siapa? Iya, salting dekne. Kuda ki. Lho, atek kuda ki piye ki? Endi lah enek telek? Ora enek. Ayam, ayo lihat ayam. Iki dek ben panggon lomba ki. Ya mak ya, iki dek ben panggon lomba ya. Iki dek ben panggon lomba, guys. Aku dek ben ini melok lomba nih kene. Lomba bae. Khususan kuwi. Ya anak-anak, ibu-ibu ngono kuwi. Anak lomba macam-macam sing kok makan kerupuk, kelereng. Pokoknya renor-renor kayak aku juara loro atau lomba apa untuk tas. Untuk tas apa nih lagi? Mau kemana? Apa? Kamu lihat apa? Mangga. Oh ya. Nanti diambilin ya. Cari malah jagung. Siapa yang kamu lihat? Kayak gitu makna aku anu intan bawa punya jogi. Tapi aku blackboard sih, apa black di komen black apa? Black apa? Apa rep? Black apa? Black apa? Blacklet. Blacklet yo. Backlight yo. Black.
black lab. Backlight. Kan gue punya Yogi ya. HP-nya apa? Ipom. Punya Yogi kan iPhone. Kan gue punya Yogi kan gak black lab. Black lab apa black lab? Kok apa gue nggak emak? Kan ini ki kamera fintech. Iya. Insitek. Kamera Majapahit kan. Nah, Tapi sing asli lek tak golek ya apik yo. apik. Ya kan Tapi tak golek. Ayo masalahnya ini loh, Rep. Aku kurang untuk kunoto kamera kurang apik. cahayanya gitu. Aku gak iso muter ngono-ngono kuwi. Bisa Iya. lampu. Gawe piye ngono kuwi. Wis, pira? 1521. Bojone kenapa cah loro kowe iki lele kok Wah ye. Iki ki kontennya kehapus sih guys Mas Sami 5 menit bayangno. 5 menit. Lucu pisan. Alah. Terus sing kehapus memang piye? Kontennya kenapa? Kontennya lucu ya. Iya, sing apa jenenge? Tak kenalno ambekan kuwi anake tanggane Mbak Ngatini. Iya, Mbak Ngatini. Ya. Terus lucu ya. Kinara sing mbok kenalno Kinara. Terus Terus anak sing teko. Anake sapa? Ngono ya sing mak ngenteni. Anake Kinara. Iya. Lho, anake Kinara. Terus sing anake kuwi. Anak Endah. Ngono. Kok Kok salah. Iki malah dicokot pisan. terus yang pak mau ya. Tak masuk ya. Mengko ki walah bocah. Ono Mbak, piye? Ora ronda ndaku yo ora ro. Iki mangi ndak memang tak iso tak iso sing hapus ki mang piye ceritane ki. Ya Allah. piye? Aku wis tak dodol render, wis tak edit, wis tak kei potongan sing apik, tak render. Karek apa yang render Ruang penyimpanan wis. tidak cukup. Ya hapus ya, ya Ruang bebas. penyimpanan. Hapus cace. Terus tak hapus cace. Terus hapus draft sing video kene sing wis iku lho Mbak, sing wis gak Dihapus. dienggo kan. Dihapus gak apa-apa kan sing iku. Lah sing wis tak hapus sampai ngapus cace. Malah kapes kampung. Malah ya. Meledak. Tiket pertama kuwi nyotengnya ning kene, apa ning HP liyane? Ning HP pink. Ning HP terus tak airdrop Oh, rene. Lah berarti kan otomatis ning ping enek leh. Tapi kan sing 3 sama 2 menit kono. hilang. Mungkin yang kene, Mbak. Nyotingnya ketawal kok kene. Gak. Sing 3 mbek 2 menit lho. Ada niki kayaknya. Tak kuaplok. Ngene lho Mbak, tak jelas. Kok melok mangkel. Sing 3 ambek loro iku ning kene Mbak. Lah sing 15 iku ning HP pink. Iya. Di airdrop rene. Ngono. Dadi nek misal iki dihapus kan ning kono iso ono. Nek sing 15 Lah, sing- kok kan. Sing 3 ambek 2. Hilang. Sing kene nek dihapus kan hilang dene. Soalnya wis ning sampah sing baru dihapus iku kan. Ora iso dipulihkan. Gak iso diulang. Iya mudeng. Lah terus ate iso kowe emang mbok hapus sik kena apa ngono lho kuwi lho anakku jajal tulung. Terus bar kuwi iki wis Mbak iki apa sih sik? Terus aku wis kandhe Mbak Repi ngene. Ya, Mbak iki TPS jasa sing ning draft ilang ora aku ngono sing Mbak Repi dengan pedenya ngene. Wis to, ora ilang lah ya. Ya cuman ilang wong aku ditipu. Ternyata aku ditipu. Alah, roh ngene gak tak hapus mau. Cacene, coba wis kerender. Hapus gak sih nek hapus saja iki gak ngaruh. Iya Mbak ya. Sing hapus saja gak ngaruh kan? Hapus cace ki ning ndi sih jajal aku Ning dono. draft. Draft. Ning Ning hapus saja nih, heeh. Insur. Hapus cace. Jadi gak ngaruh. Lah ya kenapa terus hilang? Ngaruh. Aku kan diwarai gak ngaruhi. Ngaruhe ning iku ning Mbak, sing wis galeri mbok hapus ya? ning sampah iku. Lah wes kin kakak kebentuk kin. Loh, Dede malah. tanganku dangdut dut Iki nek dilarang saiki ngono iki purian ngono. tak cokot. Purian. Buat cokotane. Wes pide mau ki wes nge-airdrop ping 3 nek gak memang gagal ning putih kuwi. Lima ya, aku sabar ya. Neng putih Allah. Mbak, wis Semoga gagal. kena. Nah, dolanan. Nih. HP Ya, cuma kabel main ya, kabel. HP enggak boleh. Kamu manusia kabel aja ini. Ya Allah, ya wes terus iki akhirnya gantine 5 menit kuwi mang guys makane. Amit memang nek umpamane 15 menit kuwi mang sing ilang, walah paling Aku rasa cuan mulai aku tempu. sedone
Iya, wes mbah. Atraksi ya. Wis sampai 20 menit. Piye iki? Ya Allah kin aku piye? Dene iki dicueki iki yo emoh indah. Ya Allah piye? Kayak apa ngres-ngres Iki cok mau, Mbak. Cok mau. Iki agite iki gawe drop seneng kono kok dadine padha-padha ngerender, bendang kaki. Malah kuine. Aku jan iki ngrasakno HP iki yo ngantek bosok. HP iki wis tak tukokno sing apik yo, wis sing 15 yo. Yo kok yo ning tangane wong ngene iki kok bosok pindho. Mari yo dienggo gobrakan, guys. Dadi pamane HP saapik apa ki yo padha wae cara. Cara nang bareng yo ngono. HP saapik piye yo. Dah ya. Mesti kadang kendala. Zaki ku yo sering cara mono koyo piye lendo piye HP ini piye nek disoting ora nangis dek mang nangis ngokak-kekek kena apa lendo mamahi mamah cek iki lho ngewangi bekerja iki lho kehapus iki lho cah pinter-pinter cah ayu-ayu loro iki ya Allah. kena ben guys ngantek yang mini guys masam bukan ngantek gabeng cah loro iki aku buya ngrasakno Genki. gendeng Gendeng. aku gak iso bayang Mari ki. aku gak iso bayangno cah iki lho aku gak iso bayangno cah loro iki pokoknya tak cul iki maka jek tak kancani guys ijek tak ewangi kan beberapa konten tenan iki nek tak cul ya loro cah loro iki sidone malah pentung-pentungan malahan paling bleh-blehan paling Mun wis guys nek ngono guys wis padha mulai iki wis tak golekno tambane Makasih banyak Mbak Endah. Maafin ya Mbak. Maafin. iya ora apa-apa iya Nek Ya wis, sing iki muga-muga. overload iki. Overload. overheat Apa ya? Kepanasan. Overheat nek sing iki. Ndek mau kan aku kamar. Wis ngeteng ya kene ya, wis terus panasan terus mati. Kenapa neleh? Mati mak overheat ngono terus ganti HP sing putih. ya wes ki nanti render wes guys iki mimpi render dan mereka sedang pulang ki kae malah inguk-inguk kalau inguk-inguk ning kamar ambek gawani remote lho guys anakku sam apa leh nduk wes guys Wes oleh mulai. wes oleh wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh.